Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Mano. Dan selamat malam. Wah. Suarane oleh gandeng lanang kok. Wis ketemu malih nggih Mbak Mano Hara? Kak. Lho, yo ketemu kok. Oh nggih Mas Akbar. Lah ngono lho, wong wedok iki leh feminim. Min apa suarane karek turahan kok. Lho, itu bisa diatur. Ambak suarane panjenengan telas, ambak suarane panjenengan kari turahan, ning iso diatur lewat sound system. Ya, ngono kuwi lho. Iso diatur lewat mic. Iki sone teko nggone sapa Mas? HR Audio. Mantanku Mas. Lho. Mantan bojo? Non? Mantan bojo? Mantan sopir. Oh, sopir. Yang mana tuh orangnya? Yo operator yang nyekel mixer no, yang pegang mixer. Ada dua. Pasti yang putih bersih itu loh Mas orangnya. Iya, putih bersih. Nggih menika teng dalemipun. Dalemipun nuwun nggih menika Mbah Amin. Mbah Amin kalian Ibu Sudarmi. Ibu Sudarmi ingkang pundi menika? Lho Ibu Sudarmi ya. Oh inggih matur sembah nuwun. Mbah Amin nggih. Mbah Amin. Mbah Amin ingkang pundi ngapunten? Oh, datang wingking. Injih alhamdulillah. Menika hajatipun menapa? Hajatipun kitanan sunatan. Kok roh sunatan kok lah. Lah mergo aku ya tau disunat. Ya lagi iki lho sing dene disunat. Oh, wedok iki ya sunat, Mas. Lho, wedok iki iso disunat to? Biyen aku lanang. Oh, kene sing ngeterne tresno kok ya. Sing ibet ya sing bau reksa tuan rumah malam ini lho. Walah, Kanca Astabrata aja sewiyah-wiyah karo sing ibet iki. Mergo lho omahnya sing sawan kene. Iki berarti sing ndek dulure tris. Wis tunggal kene, tunggal kecamatan, tunggal desa. Ngerti ngono ngomong nek dulurmu ya ora tak jaluki dhuwit to, Tris. Heeh. Asli sawahan mriki. Lah wis kadung dibayari lunas e. Ya wis ora apa-apa. Sok balekno Tris. Nggih. Mas Tris, alhamdulillah matur sembah nuwun. Jan cahyane saya putih ya, Mas. Saya putih. Saya bersih. Saya resik. Ketok untune tok. Mas Tris iki mbiyen, Mas. Mas Tris iki mbiyen jaman sik urung rabi, cik Joko mermorane aku. Oh, nalika jaman isih bujang durung rama, aworane sampeyan. Aworane aku. Jaman lagi bar sunat aworane aku, Mas. Oh, Tris niku nggih? Nggih. Aku mbiyen turut kene iki, Mas, melu campur sari ya sing ibot ya Tris kuwi. Oh, jaman berjuang riyen nggih. Jaman berjuang, no. Tenan basa saiki petuk kok ya wis tuwek to Tris iki. Lah yo no, wis pun anak-anak kok istrinya Mas Tris juga ikut di sini. Lho ndak roh nek kuwi. Enggak ada. Mboten. Oh, sudah pulang. Mergo nek gak kuat ngrungokne suarane Tris ning jaba. Wow. Piye to Mas suarane Tris ning jaba piye Mas? Elek, Mas. Mosok to? Image-nya Tris itu aja nyebarne fitnah lho. Engko teko omah ben gelut. Rasane kok gawe wong cukrah. Injih menika Dik Saha. Asalipun Dik Saha Arkan Pramudia Saha ngaten mawon. Kok angel jenenge kaya ndek mau ae. Akbar wassalam. Iya. Lah iki celukane sinten?
Saka kan. Heeh. Dek Saka ingkang pundi? Pun babu dereng. Injih Dek Saka. Selamat menikmati bentuk baru Dek Saka nggih. Sunat kok ya. Nah, nggih sunat. Bentuke baru. Semoga puas dengan hasilnya. Puas dengan hasilnya. Dan dipergunakan semestinya. Betul. Kayak aku. Oh ngono Mas. Iya no. Lah sampean semestinya bagaimana Mas? Loh. Kok cowok itu. Kok gak iso kok ngomong ini ngopo to? Cowok itu kalau sudah dihitan, ya toh, kalau belum menikah itu tidak boleh disentuh-sentuhkan oleh yang bukan haknya. Maksudnya piye to kok ora jawab aku? Maksudnya yo. Ora jawab. Aku jelasno, aku kan jek cilik, Mas. Cilik apa modele kaya blandut macan. Saiki lho, Mas Akbar ki delok wayang kan ya dipasang ngenekan panggungnya. Lho iku asbake sing nyimping niku. Asbake sing nyimping. Lho iki asli cor-coran lho. Asli cor-coran. Wis to. Aku jelasno kuwi mau piye tentang sunat kuwi mau piye, Mas? Maksude barang kuwi ya nuwun sewu dienggo pipis to. Barangnya siapa? Ya barangku to. Ndelok. Kok delok iki. Lah aku ra duwe wong aku wedok kok. Tenane. Lah kok jare mau ngomong lek sunat. Biyen. Oh, pasti lanang. Iki tak ketok kok wis. Tenan. Wis tak ketok tak nggo gandul kunci kok. Lah nek mbok ketok buku gantungan kunci mengok nek nguyuh kok ngadeg. Lho, tukul neh. Apa enak Aku jelasno sik dari segi pengalaman Anda. Aku biyen kan sunat. Lho, sampean kan saiki wis balik, wis umur 21 plus. Iya, biyen yo sunat. Aku ki SD kelas 5 sunat. Oh, ngono. Ayo no. Terus bar sunat aku puas akan hasilnya. Langsung tak tanjake. Oh, terus mbok dudah-dudane wong. Mboten no, mesti tanjake yo dienggo pipis. Oh, lho, saurunge sunat apa sampean gak tahu pipis? Loh, yo pipis, mesti perdana pipis setelah sunat. Nah, ngono lho. Gak iso mikir to aku. Iya, ora usah dipikir. Kuwi pipisnya rupane apa, Mas? Ya wis ngono kuwi ah, kok saya mendurus. Biasanya kan beda nek wis sunat karo urung sunat iki pipisnya beda. Padha. Pipis yo ngono kuwi. Mosok jare Deni kok gak? Jare Deni piye? Mungkin aja. Mangsaku kok Terus bagaimana, Mas? Yo Mas digunakan yang sebaiknya. Iya, toh. Aja nganti ya toh dipergunakan disalahgunakan. Oh, ora beda kaya aku ngene iki lho, Mas. Dipergunakan dengan semestinya. Lah kok iso? Najan to macak wedok lho, nguyuh ya tetep ngadeg. Lah nek lungguh pra ya kesrek. Wah, aku. Jenengan iki kok ya perkara sunat teko ndi aku. Nah iya toh. Pokoke Dek Saka, semoga menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua nggih Dek Saka. Amin ya rabbal alamin. Tetap junjung tinggi nama baik keluarga. Iya. Nah, kaya Mbak Manohara ki aja dicontoh. Lho, kok iso ora dicontoh wong jenengan yo berprestasi, karirnya melambung tinggi kok. Lah mosok Dek Saka dadi banci. Oh iya. Ya dicontoh sing apik. Jadilah lelaki yang sejati. Ini ki masamu ning omahku ya usung-usung lho Mas. Bah, nek prai nyinden ngono ya, Mbak. Oh, keduk pasir barang. Wah, iya. Sinden kondang duk kulon etan kidul lor Mbak Manohara kondange kaya ngono kuwi nek ora nyinden keduk pasir. Oh, les aku, Mas. Oh iya. Ora isin ngono karo tanggomu. Apa isin? Oh, badok ra njaluk tangga kok. Iya. Bener. Ya. Sing penting itu, Mas, saling menghargai. Hidup di masyarakat itu saling menghargai. Bener. Saling menghormati sesama. Iya. Dan nanti akan jadi guyub rukun. Ngono lho, Mas. Sing diarani wong terhormat niku kawitane ya kudu gelem menghormati orang lain. Betul. Ada, bener ta? Dengaran kok meletik dina iki. Lah iya meletikno, hawane adem. Jenengan teng sewan mboten kademen nggih, kaya ngene iki hawane. Mboten kula riyen jaman prawanan tasik kemutan kula teng mriki. Campur sarinan kalih lintang kemukus nggih Mas. Nggih Mas Sutres nggih. Zaman semono ya Mas. Zaman aku cek perawan, terus ya cek Joko. Sik ngomong jare Mbak Manohara sunat kok zaman cek perawan gitu kok. Aku yo bingung karo awakmu. Lah piye aku meneng kono pethokan hansip to Mas? Heeh. Rene ngerti gawa hansip to Jawa kuat. Dikawal. Kok tadi iki bungok-bungok to. Bungok-bungok piye? Iki lho bancine kecekel, iki lho bancine kecekel. Rumangsaku yo ki menghormati sampeyan dikawal, dihormati, digolekne dalan. Nggih, wis pokoke ndonga sing apik-apik wae. Ndonga sing apik-apik, Dik Saka muga-muga jadi anak yang berbakti, ngono to. Wis. Dik Saka kok ya wis besar fotone tapi kok cilik ya.
Fotone ning pamflet kok jek cilik. Ya itu foto kecilannya mungkin. Oh gitu. Foto kecilannya. Sekarang sudah sunat, sekarang wis besar. bagus loh. Heeh, wis bagus. Misalkan sunatnya sudah berapa tahun? Baru 1 minggu. Oh 6 bulan. Oh sudah garing. Yo wis nong. Aku biyen aku sing garinge rada suwi aku biyen. Oh lah sampean nakal. Mboten no, mangko sewulan luwih. Gendelen kula niku riyen. Mosok mah. Delok mosok. Hei, oh yo wis bar biyen. Gendelen ki apa to? Undangan niku lho. Oh. Ya. Gondang ki pra ya ndek Lengkong ngono to, Mas. Kuwi desa kecamatan. Sak catur panglipur, Mbah. Mbak pilih mantan pamundutan. Lho niki mau pamundutanipun saking tuan rumah pepeling sampun ngatur selawat badar kalih niki wonten sing badhe nyumbang lagu Mbak Zoya. Oh nggih. Ning sadurunge Mbak Zoya mbok jenengan nembang sik. Oh ngoten. Ya no. Heeh. Wis mardika ing penggalih. Oke. Apa? Sing nganggo bawa to, Mbak? Bawa nggih. Ya no. Pengendare wis bagus kaya ngono dik. Oh jantenan. Rompok gendare kok terus desah malah aku. Aku nek ruang bagus iku kudu desah. Nek iya. Ketoke bagus, Mas. Heeh. Tapi sing asli. Oh, kok bisa? Engko tak dudai. Lho ngopo? Aku duwe video nih. Segedar lho, lah kenal lagi iki kok aja. Padha aku kuwi ya an. Oh, ora. Padha lanange Oh maksudnya. iya. Jak omong angel ra. Jam. Apa Mbak pelok? Nganu nggih nyedam sari mawon. Oke. Seneng aku. Oh, seneng jenengan. Duet apa piye Mas? Aku ganti. Weh, aja duet sing nek sampean ngejak duet penggendar ku sing gendari siji sapa? Loro sing nyimping ku cemburu. Ya wis karo jenengan mawon Kang Mas. Sing nyimping cemburu. Aku gandrungen. Lho, Aku gandrungen. boyo. Kayak kowe gawe video klip karo sing kae lho Mas. Rumangsaku kok. Aku gandrungen. Piye carane gandrung iki piye? Wis apa? Wis coba esrek-esrek ini mayang iki lho. Wanita ki ya ngene iki penuh dengan gaya. Oh, gaya. Bagaimana Anda sebagai pria itu loh menyesuaikan keadaan ngono lho Mas. Oh, ngene sama ya. Jan, bobo Mbak Yu. Pejan sutris jan. Terus Iya. terus bahasa tanggapan yang omahe dhewe kok gak bergerak ya. Lek dia nek dibagus-bagus. Bener. Juain bener. Biasane nek bar ngene iki nembloler. Iya. Mangga. Sing ngendang ki kok ya. Pasanganmu ki mau ora melok lho, Mbak. Sinten? Jane request Vector ora melok izin. Wis pecat ae. Ya aja ta mesake. Tapi jujur Mbak Manohara, dengan sudut pandang seorang wanita penabuh Astabrata sakmene iki menurut panjenengan sing paling bagus pundi, Mbak? Heru. Yo penabuh pengrawit maksudnya. Oh, pengrawit. Oh iya kuwi ya padha aku ya lah. Sing mabuk ngawur. Wis aku. Penabuh sing paling bagus. Apa siter sing nyepel siter. Iku siter. Moko beduk ngono. Loh, niku suarane suara emas loh. Kamu jajal. Lho suara emas ayo. Niku mempunyai suara emas. Aku gak ditembak gandrung, mbak wakil ning sapa? Niki suarane emas, saestu suarane emas. Engko kok sampai Nek ibadah teng gereja niku nggih niku sing nyanyi, nggih sing mimpin. Wetengmu senep tak aku duwe enter stop kok ayo. Wah, wis, ayo munggah. Ya ngono kuwi. Yo tak keke suwen. Kowe lanang apa ora? Ora wong wedok ayu ngene iki mbok ndang ayu kok ya. Kene
ngene. Ajare karo ngono sik Cus. Gocek ono masakku, Mas. Kok wegah goceni to? Ngenyek. Enggak ta, Mas, ajare ngenyek aku kowe. Aku apa rapi? Apa? Aku berapi. Ceklimik sik ceklimik. Heeh, ndi mike. Sik ngetu apa? Munggah yo ngadeg to. Wong yo. Pak. Kok gak melok nyapa? Kowe nyapo ceklan HP panggung iki gak boleh bawa HP. Mike ning kono. Mike ning kono, Mike dijipuk sik. Mike titipke sinden sik. Sae lah ngono lho. Oh alah. Piye? Nggih. Boceki Mas, aku arep munggah ra iso. Lho dikon lha. Rati rene. Iya, tinggal. Tanganmu kok kok bejo? sik to. Tangane kok irene nggih klesorongan tangan to, Mas. Asline ngono sarung tangan piye to? Masa ki asli kulit. Alah. Ya sepurane lagi ro lho, Mas. Ya. Itu kok gak? Hah? Itu kok gak? Sida. Ngene gendong ngene. Mas. Gendong karo wong wanitae sing gemati. Ojo toh. Lah nyapa? Lah nyapa to? Aku gak kulino ngene iki. Lho, Lho, makane dikulinakne ayo. Itu kan belajar sak dhuwur rabi ki ngono kuwi. Lho arep rapi to, Mas? Arep rabi. Malah justru arep rapi ki belajar karo Banji sik. Nah, Ben pinter. racun. entar to. Madhep rene. Mendak. Sik tak ati mengisor ngene lho. Mendak. Aku tak mulai. Mendak kok. Ngene lho berarti ngisor Mendak ngene. lah ngono lho. Sik to, wis. Yo, unggahke. Mendak. Diapakne kok bengok diapakne? Piye, Mas? Iso ketoke diupuk-upuk diapakne lho. Aku ditabrak sisih. Kak nyantol belas. Gak nyantol belas jare. Piye, Kang Mas? Gak piye-piye. Wes pokok gak piye-piye dino iki. Nek ora percaya delok sak lareke Mbak Menara. Suarane apik tenan. Estu kok. Oh. Heeh. Iki dikon bawa kok malah mlili sing geder. Sak pira ta? Wih. Piye? Nek mumpuni sak pira ta piye? Sak pira? Lah, ora ndekmu gak ngono. Lah piye mong piye? Ndak. Piye? Sak pira ta? Ketok iki ya banci iki to ya. Komplit asam berantakan ngaten niku. Tapi panjangmu kok setoke banci kabeh to. Ngene iki yo diwijo nek isuk. Weh ya. Niku guru lho Mbak Manara. guru. Nek bengi nabung, nek isuk sregep jam 7 pagi sudah di sekolahan. Aku ono Mas yen sampean guru. Tawarai maling. Ya Tawarai aja maling. to, Mas. Guru tadi contoh. Maling ki larangan negara kok sampean ki pengen ngono ki lho. Maksudnya maling barang sing apik. Dicontoh. Maling apa tak tekoni maling apa? Yo maling kau taman. Ya. Maling kau taman. Yo, kuwi penting. Omonganmu kok cemlewo ki gek-gek. Apa ya bila Ya. Nang nembang yo. Nanti Kadi gimana? Dewa. Ya. Dewa Jawa. Suarane apik. Luar biasa. Ya Allah. Hebat. Suaramu apik tenan. Omong ngebuku. Siapa? Cangkemku elek. Suaramu apik tenan. Apa? Ya Allah, ora nyangka ya, Mas. Domong. Bocah rupane kaya cok bakal kok ya suarane apik. Apik to dewa ya iki lho. Apik, Malah Mas. arum sampeyan. Ya karo tanganku didemekno, Mas. Dihidupkan suasana panggung. Ndon, sampeyan iso hidup apa ora? Gak. Ora iso. Masa ora iso hidup? Gak iso. Lah nyapa, Mas? Wis kok ora iso. Siti-siti oh. Masa sithik-sithik ora iso hidup? Gak iso. Meremong kok sesuk lah hidup. Marahin Mas Herman. Ngapa Mas Herman? Ayo, ayo. Dewa ya. Jawa. Dik-dik cek tangan Pak. Bahasa cek. Nah, ngono lho. Aduh dewa, dewa ning asmara Iya. kuat. Wis ta iso. Wong mendem karo ora mendem ora ana bedane. Ora ana bedane. Padha tak. Oh iki ya tau mendem to? Lah nek ora mendem wis kaya Ya ampun sayang. Kamu itu jangan mabuk-mabukan. Ya harus pedot. Kami itu sebagai nanti akan menjadi keluarga
keluarga sekolah. Keluarga Kepala Sakinah. keluarga. Ngene iki sok sampean ning sekolah ditakoni poe didelok karo murite. Lho Pak Cus, Pak Cus. Pak Cus, Pak malah. Vincent, Pak Vincent. Mboten. Sik ta. Masal lembet Mas Vincent. Lho sapa Pak sapa? Pak Encus. Oh, Pak Encus. Sik Sak ta. sekolahan. Pak Ancus ki seragammu liyane ki renek. Eh, Napa gedane napa Pak? Seragame aspat berata ki nek pink nek gak pink ya putih. Tanggapan bendino dhuwitmu ngopo? Penjalukan. Penjalukan pink. Iki mau jane arep nganggo batik. Tres, sing njaluk ki tres to. Maksudnya motif batik. Iki jane gawe pink ra pantes lho, Tres. Lah kok kaya apa? Nek Mas terus Sik tapi ya. Penjalukan. Jane kaya tomcat lho, Tres kowe gawe iki. Kok iso penjalukan ae? Ki jare kesel lagi sak lare wis kesel lho. gak kesel. Berdiri. Berdiri. Coba iso kan. Tapi iso. Bisa. Dotewa. Ya. Dewa-dewa. Aja ganggu. Ya. Goceki tanganku goceki. Iya tak gocekane grene. Manggung. Sampeyan kan arep rabi jarine. Heeh. Sida apa ora? Sida. Rabi karo wedok. Apa banci? Ya ora nek popone ngono kae. Ora rabi karo sapa Ya wedok? wedok. Wedok tenan. Ya tenan. Candi. Ya wis enak kok kae. Kamu diam tak wakilane. Ya. Aku mau kowe. Sini tangannya. Iya, iya. Kamu mau nikah? J. Nikah sama perempuan? J. Tenan? Tenang. Enek bolongane? Ya ora tak delok. Alah kayamu. Yo yo. Kok maksudnya iki ya kaya irung kaya lambe. Enten Oh berarti wis tau delok. delok irunge. Delok lambene. Ya Mas ya. Iya. Tenan apa ora? Tenan lho ya. Oh. Dotewa karo lungguh kene lho, lungguh kene. Lungguh. Karo dicekli tangane. Iya, lungguh. Iya kaya toprak-toprak tobong-tobong lho. Enggak toh, Mas aku gak tak tamani aku pacarmu terus sampean iki menyikapi wong wedok ki sing kaya aku ngene iki piye ngono lho. Aku gak tau ngene. Lah ya mangkane ngono-ngono. Ya kok nek tak ngene kok sik. Gelem ngenekne. Gak. Sida. Wis no. Ya sida. Dotewa. Ya. Duh dewa. Terus Jawa Takon. Ya. Wala. Wa. Lho, kok nggih piye kok karo bojone kok Karo bojone kok tamani nggih. iki lho. Pripun nyayi? Ya. Wes to, lunyu gerakmu ngene iki. Seger terusan ngene iki. Pripun? Sajroning ngatinipun Nggih. Nggih. niku wonten namung panjenengan Kang Mas. Aku terus piye? Ya. Semono uga pun Kakang Yayi. Semono uga pun Kakang Yayi. Kowe ngapa to kok kaya lemes ngono apa to? Dak. Sama geracak ngono. Ya ngene iki wong wedok iki nek wis adong kecintaan ki ya ngene iki nang gone wong lanang. Patrah yo Mas tenang. Iya. Wis ngene iki lah rasane iki. Golek dhuwit yo ngene iki. Besok didelok murid-murid Pak Aryo. Iya. Ayo gocekin. Ya. Terus murid-muridku ben ngomong, guruku doyan banci." Nek muridmu ngono gak beseneni ya sok ya. Mboten. Oh yo sabar kok guru sabar. Sabar. Iya. Inallah masa birin. Artine Wong sabar kekasih Allah. Ya. kok sabar ditek-itek kancane. Lah aku ya bener aku ya tahu kok. Yo. Jarene moh tangane moh cepot. Oh alah. Iku nek kliru nek. Oh ngono dimik-mik ngene Lho to. malah dimik-mik ini. Masya Allah. Belas gak. Tenan ora. Cekel. Ya cekel. Malah. Ya ngono lho. Terus karo lenggah to. Karo lenggah kene lho. Kene. Iki lho. Aku pangku. Aduh buka HP ku. Padha lanange kok. Ya. Kaisa. Itu apa gak? Sita. Sampai sida apa ora? Ora sida rapi ya ora apa-apa aku tak karo liyane. Ya aku nek sido iki rapi ya sido. Tapi ya gak yang ngene iki. Aku nek rapi mbok tukokne apa, Mas? Tak tukokne Apa? omah. Omah apa sing gedhi, sing enek kamare,
kamar mandi dalam, sing enek nganune, sing enek kolam renang ya, Mas. Omah apa? Omah jangkrik. Kok omah jangkrik? Wis to. Enggak mau. Omah aku tak kei mesin. Sik to, piye to omah kok dikene mesin to? Mesin ki lho. Dadi ku metu sak omahe, reng metu sak omahe. Oh. Ngono. Oh. Lah dadi gembel ceritane. Omah kei mesin. Ya ta. Aku sing mbok pangku kok ora. Ya ya ya. Mbok pangku kok ora. Ya. Engko nek aku mbok pangku. Ya. Terus piye pripun? Welasono. Terus. Mring wak. Wing mrawa. Mring wak. Apa to, Mas? Kowe iki mengganggu. Mengganggu. Apa? Wong aku nggo njaluk pangku. Diapane? Dadi ubeng-ubeng ning ngene. Lah kok kita rupamu yang menikmati. Aku ki golek nggon sing penak ki sing endi ngono lho, Mas. Jajal to lungguhone. Lugo sik. Kowe tak gocelani Mbak Mano. Yo, Bang, lugo. Plek, tak gocelin san. Sekop-sekop, Mas. Ya ya, heeh, sekapan ya. Ayo, Dang. Apa to ki? Mas, Piye, Jus? Piye komentarnya to? piye? Wah, cukup dingin. Itu cukup. Saya tak tenanan kok. Ya, ayo selak subuh engko. Aku mbok gandung, mbok gandrung, Tak gandring. pitik wong kok yo. Welasono. Bring wak mami. Mas, Nggih. Karo bojone nggih apa janji ngono? Apa Yayi? Ngono lho. kaya apa, Mas? Terpal. Hei. Kowe mbok ngomong lintang-lintang Pandrino. Lintang apa bulan ngono lho, Mas. Nek wujudnya ya terpal kok. Ya nek tak drama ki ginawe gawe ngono lho. Wong kae iki tatok maneh ki awake dhewe gandrung ki tatok maneh ngono. Wah, etok-etoke. Tak men. Ya ngono lho. Etok-etoke ya. Ya. Lintang Pandrino. Kene iki goceki bangkeanku. Be ya kaya gawe sak. Wah ngono gaji ki. Nesu, dirayu, nesu. Wong wedok nesu dirayu. Aja nesu tak tekokne pri. Tukane apa? Segone pri. Oh ya. Wis nesu mbok yo ben. Yo ngono ki wong lanang iki piye ngripe-ngripe dirayu-rayu. Ngono iki lho. Pripun nyuwun diapakne? Monggo aja polah kok. Sampeyan iki lho. Nggih, Karo wong wedok kok ora kabeh to, Mas. belas Patra yo. Masa tanggane tuku montor, aku bakal ngingeti tok. Sak ora-orane ki aku yo mbok tukane montor. Iya. Kowe melok nangis. Aku gak duwe duwe. Ngeten. Tanggapan bedino. Nggih pangan angel kok tukokne motor. Ya Mas ya. Ya. Wis ta awake ku ngene tok Iya. Heeh. Ngene tok ae. Tak tekoni. Nggih. Sampeyan mengarep budal atus apa ora? Gak. Lah nyapa to, Mbak? Nyapa to kok tekone adus sepuro nyapa to? Masa ambune kaya kepik lho. Lah wong rumah tangga kok ape ngambu-ngambu. Ini lho, ini. Oh, yang ngisik nih aku. Aja ning kene. Ngene. Gak semprot. Kayak minyak semprot. Keleke dibuka. Kene. Wong ngene iki memburuk. Yo cok ki. Ku ya pesing Iku ngene. mau wekal. Makare berarti gelem berarti. Gak. Maksudnya pekal ki apa nih jareke? Dari Iya, ini Tang. anyar. Besok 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 kapan? ya. Besok kapan ketekan cecer lan wong ayu. Fokus to, kowe iki kok ora fokus kan kok. Aku nek fokus malah hilang. Ndek, lah kok iso? Ngengku hilang. Lah iki wis bojone wis lomat-lomat ngene kok. Ndek diapakne tegijan iki? Aku njaluk dihamili. Diamili.
Turut ana. Aja. Lah ngopo ora mbok turuti? Aku moh aku. Tenang. Enggak, Lah ngopo kok moh? belum siap. Iya. Aku sudah siap. Jadi mempersiapkan memantaskan diri dulu untuk Mbak Manohara. Juga. Loh, kok gak gitu? Ya digeseng ning lho. Neng ndi aman? Gak ning kene. Oh, kamu selingkuh ternyata. Ukur selingkuh, Mbak. Kamu selingkuh. Dasar semua laki-laki buaya. Buaya kamu. Wis ping pindho iki. Ya, ya. Ya. Umpamane ro nahkoda. Kowe karep nyekel para pencak jeneng iso. Tak duotos ya. Ayo, Dang. Tanpa prau Sasat sarah. Bocah Imas. sasat Sarah. Neng Jane Mbak Manohara sarane entek mbok apakne jane. lah gak sakmono iki. Masa wis menghabiskan semuanya. Iya. Ndang ayo. Ya, sasat sara sing colotri. Wis ora apa-apa, wis nyedam. Hitam dipeluk ngono lho, Mas. sari as moro. Ya, tepuk tangan, apik suara Mas. Sik. Nggih. Bar. Terus. Tugasnya terus joget sampean. Ojo. Aku luwung nembang timbang joget. Nek mboten ngerawit nika nggih jatil iki lho, Mbak. Apa jaran. bagian apa celeng apa kuwi? Aku ora paham. Kepang. Kepang kejaranan niku ngene iki. Oh iya iya Aku iya. tidak diguyu pahri. Mau diguyu penting bayaran toh. Iya. Ya. Buka C apa buka C. Yo, maka ayo terus. Ya.
pinter bae Mas. Sik. Rene sik. Rene sik. Pinter jogete apik jaranan. Aku mengkok ya untung nggawa properti. Terus sik blangkone madhep rono. Harus diapakno. Saya madhep kono madhep kene. Oh ya. Ojo ndelok rono sik, aja ndelok rono. Gak oleh ngintip. Wis to. Ini tengi. Ora, engko tak semprote minyak. Itu karek sithik lho. Karek sithik napa? Nyidam sari ngenteni nyidam sari iki lho. Ah. Kaya pantes gawe ra iki ya. Ya. Ayo ditakke no. Jogete ben pantes ya. Ayo, joget. Ketekan iki ketekan ya. Tukang nyetir mati. Ora kuwi enek ventilasine kok to pengen. Ayo tenang iki. Sinten sing badhe tumbas kethek? Monggo. Adinda. Eyang mayang kororamu. Pelatra jadi pelatra. Apit. Jare musuhe. Banget entol lele. Jare mucul lho. Jare kesemangatan. Jare mucul ki lho diundane. Itu yo sik. Pelarikan diri deh. Benakne, Mbak, benakne tanggung jawab. Aku tahu. Oh. Apa aku ora njaluk apa-apa, Mas? Tidak boleh. Kene lho, diberani nang kene lho. Engko darane awake dhewe nyapa-nyapa nang kono malahan. Yo aku tak rono. Males aku joget ngono kene. Tibake apa jenenge bathok balu isi telek madu. Bathok balu isi madu ya, Mas. Ben dibenane sik, Mbak. Iki karo sing anu mung sing nyumbang lagu Mbak Zoya. Mbak Zoya, mana? Ingkang pundi Mbak Zoya nggih? Oh, monggo sepati, Mas. Cakep Mbak Zoya.
perawan ki ngene iki lho Mas. Heeh. Bocah jek isin. Iya. Monggo Cahayu. Iya. Asmane sinten Asmane Cahayu? perkenalan sik. Heeh. Duh. Heeh. Loh mati. Oh, jarak karo kuwi lho, karo cus. Yo yo. Kok usakku sik. Kuwi lho sebenarnya jare kok wong telu ki lho. Monggo Cahayu. Tane timbul kuwi. Tepangaken nami kula Zoya Zivana Leticia. Oh nggih. Panggilannya? Zoya. Oh nggih. Rumahnya mana? Sana. Oh jauh. Ndak, deket Deket. Oh nggih. Sekolahnya napa di SMP napa SMA? SMP kelas 8. Oh barenganku. Sampai di SMP kelas loro ya? SMP aku. Aku nang SMP Sawahan kono lho. Oh ngono. Lah kok Aku kok gak tau roh. Aku bakul pentol ngarepan. Walah. Pentol kotak ayo apa arep nyanyi apa? Apa dia ngembang lagu napa Cahayu? Puspita Nolo. Puspita Nolo. Damel bawa napa mboten? Ndak no. Ndak. Puspita Nolo. Kijane apa ae? Wah, Banget deh. Ben kekne ora apa-apa. Pacar terus iki kelasnya kowe kok. Wis, HP-ne sinten sing nemokne jenengan pek mawon. Bayaran 250 kok kelangan HP. Ayo, Puspita Nolo, Mas Tris, Mbak Zoya bersama Mbak Zoya. Ambil nada dulu sama Mas Tris. Sudah kenal Mas Tris belum Cahayu? Belum. Belum perkenalan dulu sama Mas Tris. Salaman dulu. Kamu mana? Belum selesai di sini dulu. Ini dulu di sini dulu. Nah, dulu di sini dulu. Wis tak rokok tenang kowe. Tenang ya. Wis to, rong cepet. Ya bener. Ngapusi cah sini iki penak ta, Mok. Ayo nonton sik. Kipasan sik. Wis leren sik ning kono karo kipasan. Ayo Puspita Nolo Mbak Zoya. Ya. Goyang dong. Ada kamera sayangku. Hey. Tangannya semuanya di atas boleh yo. Tepuk tangannya mana dong?
suaranya ya Mas Akbar. Iya, top Masih jos. SMP. Powernya jos. Sampean nanti cita-cita apa yang jadi apa sayang? Guru seni. Guru seni. Amin, amin. Iki yo mau mbok dadekne sindene jenengan nggih masuk iki. Masuk karya. Purun apa mboten Cahayu? Purun. Oh, purun. Seleksi sik no. Seleksi sih. Sama Mas nanti Mas Heru. Kalau Mas ya. Wes sik tugasmu aja mundur sik tugasmu satu lagi nanti. Nanti Bapak Ibu yang punya hajat nah suruh naik. Nganu tugasmu ki kok jek enek neh engko gara-gara cus munggah rijing nyeblok kok dhuwur. Nah, Enek ngesakne lho Mas, HP-ne disolasi lho Mas. anu Mbak siapa Zuya? Itu masih keluarga yang punya hajat panjenengan. Nggih. Oh, inci. Anu kelas berapa tadi? Kelas 8. Minta sang Mas Delang mboten. Nggih. Lah lek duwe kok yo ijo. Ya mesti no. Nggih. Aku nggih. Ya enek duwite pra to Mas? Nek. Nek. Ya. Ya juga anu ya. Apa beli jajan? Kok 2000 oh 100. 100. Alhamdulillah. Wes. Aku juga Mas. Aku besok mau sekolah. Yo ki no pasangan meng kita njaluk suami. Oh lalu mau pikiri. Wes, makasih sukses selalu. Moga tercapai cita-citanya. Ya. Makasih ya, Nduk. Das salim ya wis. Hei, salim Mbak Mano dulu. Gak sah. Gak sah. Salim, salim. Bukan mukrim. Yo. J, Cahayu. Blok kok mencret ini disalimin. Ini Wedi ora saliman karo ki. Wedi, ya Allah. Wedi lho, Cus. Ora nyakot. Ora nyakot kur dilat ya. Salim-salim tok ora apa-apa. Salim sik, Iki nah. jinak gunan ya. Lek tugasmu kali satu. Ki ana pamundutan lintangan Semoro ya. Nah. Karo aku. Enake ya iki penyanyine, liyane ra enek. Bisa ora, itu goyongmu. Nunggu. Iya. Iki kan nyanyi pisan kok request. Bes. Lah yo. Ojo Mas, iya. Mas sak derenge sing kagungan dalem. Oh iya itu. Terus Kowe legane sik, nggo sik apa kok bes. walah Nggo sik sabar to. kesel aku. Bes. Ingkang kagungan dalem. Nggih, monggo keluarga besar. Kalau ingkang disunat nggih, Mas. Ya, sama yang disunat. Sing teng dalem disyuting kersane pirsa. Nah, Mbah Amin dan Ibu Sudarmi Nggih, sekeluarga monggo. besar monggo sama adik Saka. Nggih, monggo. Tepote, Mas. Monggo mriki monggo.